Lho. Sepi rene garapan. Piye guys nganggur iki. Sangel kuwi garapan iki. Sampean ini kebiasaan kubrak bro. Nyambut gawe ra gelem. Minggat kan apa? Aku wis sebel semrepet aku. Aku liya. Nyambukmu kan. Aku lho kerja lho, Bu. Wong ngene lho kerja. Mbok kira aku ora kerja kah? Kerja apa ta sampean niku biye. Sampai jengkel aku nak, Pak. Lah iki lho, Bu. Kan aku kan konten kreator tuh, Bu. Kan lumayan tuh, Bu, oleh hasil, Bu. Konten kreator apa to, Pak? FYP ora, wis setahun setengah lho rene abene blas. Lah terus piye ngono lho. Kan nembol golek kerja ta ning jowo kono lho, Pak, apa merantau piye ngono lho. Follower ya ora nambah. Lah terus kepiye? Kono lho, Pak. Yo, sesuwe kok ya semrepet aku. Jadi, kowe ngusir aku to, Bu? Tenan iki? Aku lunga iki. Oleh iki. Oleh. Oh, saya Bu. Enek HP bunyi. Ya, halo. Oh iya benar. Apa, Bos? Wah. Ini endosan berapa bulan ini? 1 bulan. Berapa 1 bulan? Wah, oke, siap. Oke, siap. Oke, terima kasih, Bos. Oh ya, nanti tak kirimkan alamat emailnya. Siap. Yo. Yes, untuk endorsan sih ku. Lumayan ya. Sebulan nih. Cair guys. Apa, Pak? Kok yo krungu wae iki mang yo anak-anak endosan mlebu. Krungu panggah krungu nek masalah duit ki krungu lho, Pak, aku ki. Waduh, iki Bu entuk pesanan endosan. Kon ngiklanke produknya selama sebulan dikasih komisi 2 juta. Lumayan kuwi, Pak. Nah, lumayan toh? Iya. Lah iya. Iki sida dituduh minggat ta? Ora usah. Aku nek tak lunga. Lho.